Bismillahirrahmanirrahim. Iya kalau begitu iya. Sirajul seperti apa saya gambarkan seperti orang yang balapan sepeda dari apa gue dari setar nek santai-santai wah kalah dengan yang duluan terus ngoyak tekan finish ngoyo tapi nek saya mulai dari setar wis ngoyo dhisik gue tekan finish wis kepenak paham yang aku maksud. Saya ini orang germoya sesuatu dibatasi angka finishnya, merah dibatasi itu bari aja apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sabi'atu tekan kang kaping 7. Wa salatuna lan 30 iku ngane alien saking ali rekarang wajah radhiyallahu an. Apa ana setune ali kula dawuh sapa ali salatun utai perkara terikajitna nambai apa salah pirake ing dalam apalan perkara telu iki sanambai apalan ning apalke Quran ning apalke apa kang carane ngapalke apa apalan bidine ing dalam ati wajud ibnalan ilangi apa salah saat bergoma igriya wawa utek bergom aku akhadu tabail arbaati salah judine pira-pira watak kang papat watak papat itu termasuk bergom imam ngilangaken telung perkara ki ngilangaken bergom marake apalan Ruhum ki apa wawa ucai papat iku al-buhum muria wadamulan getih wasawatulan ireng-ireng wasabra ulan kuning-kuning ruhum sip marak ke gambar apalan ki iku asiwaku siwakan iku lho arepe salat kayu arab nek ra duwe tak nek kurang berendel wae tak nek bodho nek kirano siji werano sing nganggo padile gedhe siwakan iki insyaallah ra ana nek kelem nganggo sedina rong dina sesuk dikulang siwakan dimarake nyerdase ati wasa mulan poso wa qiraatul Qur'anilan maca Qur'an wa maqalatu zaminat wa salatuna dipandikan kang kaping 8 lan 30 iku ngan kaping abari sanggeng kaping abar ai maja ulama itu kesengum sine para ulama ini cara Islam ini cara wong Yahudi ya pendeta Mina Yahudi sangking Yahudi mungsine pemanggone penditane wong Yahudi aslam mlebu Islam sapa kabeh abar wi zamani Sayyidina Umar bin Khattab ing dalem mangsane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu al-khusunu utai pira-pira benteng lil mukminina kedua mukmin minas syaitani sanging setan iku salatun telu minal bidari kang tetep sanging pira-pira telu
maksudnya benteng iki to. Kira manusia, artine manusia dikendhaleni karo jenenge apa setan. Lalu hati dirangke ada seorang itu ada segumpal darah. Andikan darah itu bagus, kabeh jasad bagus. Sebaliknya, waya kalbu ya kuwi ati. Nah, hati di dalam hati ini, karena di dalamnya yang namanya jantung. Nah, jantung ini kan keluar muter ke roh. Nah, kapan roh ini mau mandek, jantungnya mandek, udah innalillahi. Nah, ini di dalam hati medeni manusia. Terus setan tiap hari, tiap waktu, tiap saat kita akan masuk di situ terus. Supaya hati kita bersih apik. Andikan hati apik, sekujur awak apik. Sebaliknya, setan kan arep merusak terus karo hati imam. Ben sekujur awake disetir karo si hati disetir karo setan. Ini maksud setan. Nah, supaya bentengi dinep rapet, jangan sampai setan bisa masuk. Kurangnya apa? Nabi Adam di dalam surga bisa apa bu diterobos karo setan bisa masuk. Apalagi kita ini tanpa dibentengi belas, tanpa diberi pintu yang kuat, kaya ngopo rusak manusia. Harus dibentengi kepingin arep mlebu terus. Maksudnya piye? Dibentengi mau iki wonten keterangan. Ailati tegese benteng tanau kan bisa nyegah apa alati al-mukmina ing wong-wong mukmin wa tafadu lan ngreksa apa alati ing mukmin mina syaitan sangking setan iku salah dalu supaya bentengi setan jangan sampai gampang masuk. Apa bentengi 3 macam? Security apa? Security. Nih, satpame. Al-Qibal Kisnu te benteng ya apa? Huwa ya benteng kalmakan panggonan al-mustafi'u kang luhur. Benteng ya kuwi tempat yang tinggi yang na'u kang nyegah para di'a'adwa yang musuh. Kuwi benteng yang bisa maling, mencuri musuh tidak bisa masuk. Kuwi benteng. Wa kisnu utai benteng edon kalimana iku asilaku gaman. Ana benteng kuwi tembak gaman. Kama kaya barang bil asasi kang tetep ing dalem dasare. Benteng iku apa? Masjid iku kisnun benteng. Masjid tempat sujud kuwi benteng. Ya anak prasatin masjid kumakalu dakirina panggonane wong-wong kang padha dikir kuwi kaya ngene iki panggonane wong ngaji iki saiki masjid iki madhep kosong apik masjid ini kosong ya ana apa kuwi ora kosong akeh wong tapi malah do leha-leha ning masjid ora padha dikir. Contohnya apa? Contoh kayak masjid UGM kan. Terus masjid ini mulai. Aku ada malah dikit, malah dulu jagoan sampai masjid Kubah Mas. Orang ada dikit, masjid Syuhada, masjid Keraton, ono saya dikit gitu. Ini ada santai. Ya nawasatin masjid maudakirina panggonane wong kang padha zikir wal malaikati lan panggonane malaikat
kuwi masjid cek wujudnya benteng wa zikrullah uta zikir Allah iku kisnun benteng ya zikir mare Allah kuwi benteng la siyama apa maneh la haula wala quwata illa billah ya berasal nek maksud Quran diterusan malu dikir kaya kopi kaya jalanan di benteng biasanya pada subuh diwasa berasa posori ala haula wala quwata illa billah wa inna syaitana maqazatune setan iku yang koidu mengkerep sapa setan ayat tapi tegese nyamar sapa setan wayata kharulan mujur sapa setan ila sami atat kalane krungu sapa setan zikr Allah taala ing zikir ing Allah setan akan mundur lari kecepet sebab dengar suara zikir termasuk la haula wala quwata illa billah wa qira'atul Qur'an lan utai maca Qur'an iku kisnun benteng la siyama apa mana ayat kursi ing ayat kursi apalagi ayat kursi kama kaya barang waka utai ma iku mujarabun den apa kuwi mujarab wa ma qala tutasatu tekandikan kang kaping 9 masalatuna lan 30 ikungan batu hukamai sangge sedaya hukama apa ana sedene batu hukama iku kala dawa sapa batu salatun utawi perkara telu iku min kajilai taala tetep saking gedunge Allah taala telung perkara itu gedunge Allah ai mimma tegese barang yang dimaksud gedung itu apa ai mimma tegese saking barang yatta kiru kang nyimpen hu ing ma sapa Allah Gusti Allah gedung tempat nyimpene Allah layu dia kang ora paring hak ing salah sapa Allah Gusti Allah ilaman kejaba wa akaba kang temen sapa Allah ing man gedung tempat sesuatu yang akan diberikan pada orang yang cinta pada Allah. Siapa Allah cinta pada siapa yang akan diberi anugerah tadi? Apa perlu si wong fakir kuwi diberi pada saat di dunia tidak apa-apa, tidak punya apa-apa, akan diberi simpenannya Allah. Wa utai fakir kupak cuma kesepen barang yuta juga dan butuhakan apa ilahima. Di dunia butuh ini tidak punya. Berbeda dengan orang kaya butuh ini punya, butuh ini enak. Butuh manuk pindang duwe, butuh telur duwe, boseran duwe. Ya kasihan akan diberi saatnya Allah bongkar simpenane. Kuwi wong fakir. Yang orang kaya yang selalu ada tidak akan diberi. Terus wa maradulan loro. Yang kedua diberikan kepada orang sakit. Wow loro iku ya rudu apa kuwi anyar teko apa marat lima kali badani maring badan. Anyar teko ki apa? Anyar teko ki yang namanya sakit tidak tahu. Terus langsung sakit bisa. Tapi hilangnya sakit kan pelan-pelan. Masa angin contoh, kuih langsung masa angin hilangnya pelan-pelan, sembuh pelan-pelan. Tapi datangnya penyakit kadang ngegel. Wayu beri cuma pengetahuan
apa maratu ing awak ane dari saking jejeg akasikan tertentulah wong sing lara sing kaya akan diberi sesuatu simpenane Allah wa sabulan sabar wa utai sabar utakuru sakwa ninggal madulaken min alamil bawa saking larane cobaan pokoknya sabar ki apa itu cobaan ora gampang dia ngomong-ngomongke cobaan ekonomi cobaan awak cobaan keluargane ada saja cobaan ini enggak gampang semua orang dia omongin kecuali ilallahi mari Allah wala ila ghairilan maring liyane Allah wa inna ma'ata wangin perdini nacat sapa Allah ing madulake birido kan rido bil makdiyi ing dan kanten percayakan wa inna malaji malan angin perdini wajib apa rido bil kodo iklan kodo wajib hamba itu kan rido apa pembagiannya Allah ya anak abda kau sedini kaulah ikulah buta ora kena ora apa ayardo yen torido sapa abad bihukmi saitikan hukume bendarane abad tapi yang menjadi keputusannya bendarane an kudu anu kada kaya mengkono takrifati ing dalam kitab takrifat Risai dia ahli al-Jurjani kadri Sayyid ahli al-Jurjani wa ma qala dua arba'una te pengendikan kan kaping 40 ikwan ibni Abbas dinari dasang ibnu Abbas dan guma kina suila ing nalikane den takoni sapa ibnu Abbas ma iku apa khairu ayami utai apa luwih bagus-baguse pitik pitik yang paling bagus itu pitik apa kowe maknane lah pitik tenan ayam iki kan hari maknane ya ma khairu ayami iku apa utai bagus-baguse pira-pira dina nek ngono magal ayame te apa luwe api-api pira-pira pitik-pitik apa sing apik wa ma khairu suhuri lan iku apa utawi bagus-bagus pira-pira bulan yang paling apik bulan apa hari yang paling apik apa wa ma khairu a'mali lan apa luwe bagus-bagus sing amal Faqala mongko dawuh sapa Abdullah bin Abbas khairul ayami utaluwe bagus-bagus sepira-pira dina iku yaumul Jum'ah dina Jum'ah ya ana krasa dunya yaumul Jum'ah iku sayyidu ayami api-api pira-pira Atahu paring ing yaumul Jum'ah sapa Allah Ta'ala ya di umat maring iki umat al-Muhammadiyati jadi dina Jum'ah mung diparingke karo umat Muhammad dulu tidak ada wa khairu syuhuri utai luwe api-api bagus-bagus pira-pira bulan iku syahrul Ramadan bulan Ramadan ya anau karena sedunia bulan Ramadan iku unjilat dan turunake apa Ramadan benda bulan Ramadan unjilat dan turunake benda Ramadan apa Quran sebab Quran diturunake bulan Ramadan tapi lan ing dalam Ramadan Lailatul Qadri utawi Lailatul Qadar wa pihilan iku tetep ing dalam bulan Ramadan asyamu utai posa wajib kang
wajib poso wajib wali anak panapli lan setune ganjaran ibadah sunat fihi ing dalam Ramadan seperti membaca Quran surat sunat zikir tasbih la ilaha illallah semua sedekah ya juga sawab berpati kaya ganjaran ibadah padu. Jadi sedekah sunat seperti ganjaran sedekah padu. Salat sunat ke ganjaran padu, ganjaran padu. Kita enggak tahu pola jauh Abu Bakar Al-Warraq syahrul Rajab bulan Rajab iku syahrul jar'i bulane tetandur bulan Rajab bulane menanam wa syahrul Sya'ban utawi bulan Sya'ban iku syahrul syakri jar'i bulane nyirami tanduran bulan Sya'ban waktune nyirami wa syahrul Ramadana utawi bulan Ramadan iku syahrul hasadin bulan panen bulan Ramadan. Mula ya banyak orang yang pelaksanaan bulan Ramadan. Jadi lima bulan Ramadan saja orang situ. Sebabnya apa? Sebabnya liane Ramadan ya bersisa. Jadi saya dianggap belum bisa puasa Ramadan mula kuwi terus ana puasa mandake Ramadan ta. Mana ta? Sekali bawang kuwi. Di ana orang kuwi. Ya. Esok Ramadan boleh ya kan? Mbak saya Ramadan esok bisa boleh ya? Terus syahrul hasadin dalika mengkon dalika jar'i syahrul Ramadan syahrul hasadin dalika jar'i mengkono tanduran wa khairu amali utawi bagus biro amal iku salawatu biro salat khamsu kang lima di waktu amare ing dalam waktune sholat. Di dalam masa waktune waktu duhur umpama jam 12 sampai jam 3. Di dalam waktune jangan sampai keblojor. Wa inna maqasudune sholat iku abwabul amali. Pira-pira pintune pira-pira ngamal. Jadi wong ki mau didelok sange salate. Salat ya ape mengisal lo ape. Wa ila potekan mongko tekalai dan buka apa salat pira-pira salat potekan mau dan buka apa sairu amali pira-pira nama. Jadi nek salat iki mau ape ngamali kabeh kabeh. Wa ila sujatan tekalai dan buntoni apa sholawat sujat mongko den buntoni apa sairul amal wa mata mongko ma'asid sampai bin Abbar radhiyallahu anhu wa zalika yaum indal mengkono dina Sayyidina Abbas nerangke ngoten niku begitu itu terus sedo hari Jumat ai wa tegese sayom iku yaum Jumat dina Jumat wa madha mongko liwat ngalatari kaingatan mengkono maut setelah 3 hari dari sedan apa salah tu ayamin lalu bira-bira dina balago mongko tumeka ngalian ing Sayyidina Ali karma wajah Sayyidina Ali dengar midanget dan Ibnu Abbas itu sudah 3 hari. Anna Ibnu Abbas itu Ibnu Abbas radhiyallahu anhu iku suila tentakoni Ibnu Abbas
ngandari kasake mengkono pertanyaan. Masa ini saking pira-pira masalah asalah bikang seru. Baca pamoga jawab seperti Abbas bikaza kelam mengkene yutelu iki mau diterangke. Dina Jumat api-api dina Jumat ing amal. Ai bilalika jawab itu ketika mengkono jawab amal kuri kang den tutur. Wakola mongko dawuh sapa sedina sapa aliyun ali karo wajah. Lausuila lamun den takoni sapa ulama wal hukama ulang ahli hukum wal fuqaha ulang ahli fikih minal masyrika wit sanging jagat wetan ila maghribi dimeka jagat kulon nanti kamasa ini sanging mengkono pira-pira masalah asal abikan telu ulama ditakoni hukama fuqaha sanging jagat wetan jagat kulon ditanya masa perkara tiga la ajabu mukayakin jawabi sapa ulama hukama bimi terima kelawan sepandane barang ajab akan jawabi iklan masab Ibnu Abbas ila ani sedene ingsun iku aku lu jawab ingsun wi jawab dari kan dalam jawab mengkono masa telu apa Sayyidina Ali kecuali aku akan jawab di perkara tiga berbeda dengan jawabannya ulama hukama anak kira amal sedulur bagus pira-pira amal iku mah barang yang baru kang nrimo sapa Allah engma api-api ing amal bukan surat nah sulaya karo pendapat hukama ulama jagat wetan jagat kulon nek pendapat hukama fuqaha minal masyriq maghrib api-api ngamal ku salat limang waktu ing dalem waktune ning sedina ayora api-api ngamal ya perkara sing ditampa dening Allah taala mingka saking sira sawaung kana iku padha uga ana apa ngamal ku kalilatan sithik au kafiran asal doakan ini pendapat di Sayyidina Ali. Baik itu ngamal sedikit atau banyak yang diterima oleh Allah itu khairul amal. Wa khairu syuri utawi luwih bagus sepira bulan. Api-api bulan bukan bulan Ramadan. Tapi itu hukama fuqaha banyak yang mendikatkan api bulan itu bulan Ramadan. Tapi itu Imam Sayyidina Ali ya api-api bulan iku mah barang satu bukan tobat sira ping dalma ilallah maring Allah taubatan kan tobat nasukakan semenan dan bersih murni api-api bulan bukan bulan Ramadan api-api bulan Jokowi wong iso tobat nasukatan bulan dan bulan meskipun Ramadan ini maksiat terus ora ape. Meskipun Ramadan metu terus ora jenenge apa Abdul Kala Ibnu Abbas atau batu tobat anasuhu kang bagus tobat sing apik iki piye murni iki piye ku ana jam ketun piye kok piye ing dalem ati ya Allah. Kemarin aku melakukan yang demikian. Kemarin aku kok berduaan di Parang Tulitis. Tobat sesaat ngakoni meneh. Terus tobat ning atine getun. Wa istighfariran jaluk ngapura bilisan kan lisan. Istighfar lisane getun. Wa iklangulan bedol. Mecat badan kelawan awake mecat bedol kelawan laku sing wis dilakoni iki wis
diputus. Wa itmarulan nyimpen ala ya utai ngatayen to orang baleni sapa wong. Nyimpen punya tujuan akan tidak mengulangi lagi. Ilama marib balana akan nyegah sapa Allah kuwi Allah anku saking makwi tobat. Wakilalan dan ngendikake atau batu utai tobat anasu kang bagus. Tobat sing apik kuwi kalayak yen ora tetep ngalah amali ing ngatasé lakone wong. Apa asarul abad minal maksiat saking maksiat. Siron ing dalem tingkah samar wajaron lan sing kuwi tobat ana tobat nasuka ya tobat sing ora neruske ngamali elek. Baik itu rahasia utawa wakilan jendawake ya utai tobat ikalati tobat turisu kang apa penjadi akan apa lati sokibah wong kang duweni alati alwalaha ing bejo ngajilan kali agak di dunia tobat ya ana sing ngendikaken tobat kuwi perkara sesuatu yang menimbulkan kebahagiaan secara cepat-cepat ada di dunia. Wa ajilan dan apa gue meneh-meneh sumaya akan kebenaran akhirat. Sesuatu yang menjadikan bahagia baik di dunia atau di akhirat. Wes terus kenal. Saiki api-api epitek piye? Wa khairul ayami utawi bagus-bagus pira-pira dina. Dina yang bagus itu dina bukan dina Jumat. Ngayal Sayyidina Ali karo pendapat ulama. Sayyidina Ali punya pendapat sendiri. Ape-ape dina iku madina takhruj juga metu fi ing dalem minat dunya saking dunya ilallahi maring Allah taala bil mauti kelan mati mukminan kali iman bila kelawan Allah. Kuwi api-api dina bukan dina Jumat, bukan hari raya, tapi api-api dina keluar dari bumi, meninggalkan dunia dengan membawa iman. Kuwi api-api dina, bukan hari Jumat, bukan hari apapun, pokoknya iman dibawa pasti. Wakola satil babri basisi sanggih bakar basisi amata rokai payublina jadidani wananunar aku piciri wa iklani amata ono taurani ngaisiro kai payublina kali kaya apa ngurusak akan ing siro apa ajadidani apa jadidani malam lan rino. Orang ngerti kowe dirusak karo malam rino terus menerus hilang umurmu siang malam hilang wanan utai kita na abudulanan kita wisirin indal samar wa iklan ngedek siang malam makin terus menerus ngurangi umur kita. Sedangkan kita main-main saja. Latar kananna ojo condong satu. Latar kananna ojo condong nemen sira ila dunia maring dunia. Jangan sampai hatimu yang dipikirkan hanya dunia. Wa yuhrubiha lan pepaese dunia. Wa yuhrubiha lan pepaese dunia. Hanya yang dipikir dunia terus. Wa inna autanaha mongko sing pira-pira omai dunia iku laisat ora ana apa dunia iku bi autanen kan pira-pira omah hakiki. Omahmu dunia itu bukan rumahmu yang nyata, itu bukan rumahmu di sana. Wa malan ngamal sira linafia krono manfaat awak nira kamu melakukan yang berguna pada dirimu
mingkobli mati sadurunge mati. Wata hururka mongko jaga bujuk sira. Jangan sampai ketipu kamu itu dengan apa kata habis akai pira-pira kanca dan kebujuk dengan teman yang banyak wa ikmamun wa ikwanin lan sedulur banyak saya mana nek duwe santri di murid kebujuk bangga sombong dan duwe murid kebujuk berangkat tipu. Qalu utai dawe kiai sa'ir kaifa yublina kaifa yublina jadidani ayo nina tegese ngrusak ing kita apa alairu bengiwana harino makin hari makin berkurang 1 minggu hilang 1 minggu 1 bulan 1 tahun hilang umur kita. Wadi apiatu utawi iki pira-pira bet iku asap kang pitu iku min bagi wafir sang bakal wafir tun sabutin bangsa ke apa pitung bet li Imam Ghazali mari Imam Ghazali rahimahullah sama dengan dawuh Imam Ghazali wa nafa'ana bi ilmi mukum paring manfaat Allah bi ulumi kelawan kalune Imam Ghazali ya barakatilan barakah Imam Ghazali amin. Atadlubu antakuna kasiram alin wa yisma'u minka qauluka bil maqalin. Atadlubu anata karep sira apakah kamu punya kehendak antakuna yanda ana sira ku kasiram alin akeh bandane akeh duwite. Pokoknya dikal bukan duitnya. Wajis maulan terungu dan anggap mingka sangking kira apa kau luka. Pengucap irapil makali enggal pengucap. Wih dunia ke wong karo wong oka. Nek iki wong kaya dikarep ngono. Kaming kulini ilan sangking saben-saben wong wadon. Dura dan tingali sira wida dan ingten senengi. Tasuru bunga sirah sebab bidat wa min kuliri jarilan sangking saben-saben wong lanang wa yakti kalan teko ing sirah opagina suki wa turalan dan tingali sirah said dan kali bejo wong wadon keceka terus kesugiamu keceka muhaban kang den wedeni mukroman kang den muliaken bakal diramalin lan akeh bandane wah senengane wong wadon siapa saja karepe dicekel iso bandane kecekel kabeh dadi wong bojo dimulyake dicucup tangane dengan orang banyak dipak-pak pintune mobil dibukake wah melakukannya di usung-usung saking mulyane arep nang bisa di apa kuwi nek kaya ambulan pangkat dijerek ngarep apa jenenge oh dikawal apa kowe seneng arep nang bisa dikawal karo wong wah ngono kuwi iki maksudnya wayak ikagina watura sa'idah muhaban mukraman wakil ramalin waduk walan dan tegasiro kulaka ditating saben-saben bilahi dicegah kowe karep moh lara moh entuk penyakit moh kena abang apa lampu merah lurus jalan terus wah kancane ben kena lampu merah wa makrilan tipuan moh kena tipu wong arepe selamat apa-apa kecekel cewek kecekel bejo duit-duit oke moyak karo wong terus selamat saking bilahi selamat saking tipuan mina ada saking pira-pira mungsuh tidak punya mungsuh wah
wa mimanan saking wong kanakan ana iku waliyin nguasani iso nguasani sembarang kalir iki dikuasani Pertamina dikuasani, lautan dikuasani, semua dikuasani. Sepakul monggo mojo sira ya kayu ya kayu maafat. Itu mau. Yo nek pancen kepengin ngono Imam Ghazali iso kowe kelakon. Iso nguasani di duit akeh. Ki mau kabeh kecekel. Imam Ghazali dawuh fakul mongko ndonga sira ya kayu ya qayyum bareng alim maca apan kan kaping 1000 mukamalatan kan den sempurnake ngalama mari layali ing atase liwate pira-pira bengi liwate bengi ki antarane jam pira jam 1 2 3 tiap malam ya kayu ya qayyum sing jelas malam disempurnake suwe-suwe ya kayu ya karo ngandel sabu ya kayu ya kayu ya kayu ya qayyum ya kayu ngandel ya kayu berarti raja murna bilalen dalam ana bengi ana ringan utarina awan bengi maca kuwi terus wasarana amikom payu terusan kemaca uin kalah karo iki rada masuk inna bima sedene tetep endal barang asad kawe saro engkel ilai marima iku murah kisah puni golin murah kisah saben perkara kang larang pokoke apa nek kuwi diwaca wis corona ke barang minggat tasawati wis sesuk Pak Jokowi kan dokter-dokter nang surat iki ya iki Pak corona iki vaksin wong pondokan iki. Walajim mongko netepono sira ma ing barang zakat dipanutur ingsun ing ma. Wala tadak lan aja ninggal sira ing ma. Iki ditetepi terus ya kayu kayu. Kuat. Besok sore. Besok mulai usuk. Wah, besok sore rakuliah apa nak? Badan lanti dino rakuliah nak? Badan namodan nak? Badan aku ngopo ning kamar terus ngapa ke ya kayumu lah. Oh ya kayu yo saya untuk guru nanti nek. Wah iki terus wong tuane kira gurune Ramadan ning Al-Musin. Terus iki ya nek iki pancen wala tada'u tapi mongko sebab mak tabluhu dumeka sira rutoba ing pira-pira pangkat awalnya kan dhuwur yo pangkat sing dhuwur yo ngene iki ya mbok mbuya karepmu ora ya wa maqalatul kadia dua arba'una malih mbon malih ya leren di sejak 2:15 ya gimana mas wes lillahi ta'ala kowe karo guru ora apa-apa lillahi ta'ala wes nangkep tenan karo deklak-dekluk ora apa-apa bila perlu kowe nembung bantal tak cukup
Wa maqalatu hadiyatu wa arba'una. Utai pengendikan KKP apa 41 ila den jawaban. Ila roda tatkala ngersaken sapa Allah Gusti Allah bi abdin kelawan kawula. Andikan Allah itu menjadi hambanya khairon ing kebagusan. Kambilan kang sampun waqahu mongko minteraken sapa Allah apa merwahaken sapa Allah ing abdin bidine ing dalem masyarakat agama. Kuwi ditulis nenggon pintune dewi-dewi. Alani ila arada andikan Allah itu mundake hambanya. Umpamane Allah itu mundake salah satu wae. Sapa kono? Sapa kan? Oh ya Irsyad. Umpamane Allah itu mengendaki Irsyad itu digedaki oleh Allah menjadi orang yang baik. Maka Irsyad akan ditunjukkan disetir oleh Allah masalah agamanya. Mungkin dilalah Irsyad gelem mondo, gelem golek masalah agama. Wi dindaki dengan baik. Ini nek orang ngersake, oh ya angel depan mondo. Mbok wong tuane wis nyosamune ora santun tenan. Kon ngaji ya. Ya muga-muga sedo ngaji dikersake Allah tadi. Amin. Ai fi ujuri tegese lan pira-pira apa ya agama dinalah wong mau di ngerteke lho masalah agama tenan. Dikendhaki Allah. Wa puru inggilan pira-pira pang-pange agama. Dinalah nek dikersake Allah dadi wong apik masalah agama dikendhaki. Wajahadahu lan paring juhud sapa Allah ing abad wit dunya ing dunya iki kurang iki. Nah, Allah mendaki hambanya itu apik sampeyan tandane wong mau dingerteni masalah mobil mondo apik. Ning iki yang kedua iki. Nek Allah ki ngersake apik hambane diparingi juhud. Ora kumantil-mantil masalah dunya, ora mikirke dunia terus. Ning lain karo awake dhewe sing dipikirke rak ning ale nyambut gawe masa dunia iki sing nomor loro seurung. Ai jala tegese dadake sapa Allah kal bau ing atine ngapet kholian ing sepi mimma sanging barang kholat kang sepi min sanging ma apa ya dulu tangane ngapet. Jadi artinya orang masa dunia terus yang ibadah kuliah ini di nomor kepiro orang tak ini aku jadi kewalian ini nanti jauh orang merokok kuliah kan kaya urusan dunia kampanye ngaji ini urusan akhirat nek dipilih Allah dimenangke urusannya agama. Mana kang Irsyad? Nek wis nggih ngono, sampean saiki kira-kira sampean itu dipilih oleh Allah enggak? Dipilih oleh Allah orang yang baik enggak? Coba teliti sendiri kang Irsyad. Ayo jawab. Nggih. Ya coba aku ketemu nggih yang pertama wong ki mau nggih diweruhi masa agama kanthi banget. Ilalah gelem mondok saya cocok. Berarti kan Irsyad mau dipilih orang oleh Allah orang yang baik. Cocok dengan waqahu fiddin. Sebab miliki mondok tidak mas. Aku setuju sampean dipilih Allah. Ini syarat satu. Yang syarat dunia kira-kira syarat kedua kira-kira cocok power belum. Wajadahu dunia. Artinya masa dunia sepi dari dunia apa enggak?
Pokoknya mumpung ibadah Allah. Yaudah. Anak yang ngaji telat terus anak gelap. Yang kedua ini yang syaratnya agak berat. Terus dilalah. Wa basarahu lan marwake sapa Allahu ing aben biuyubi nafsi kelan pira-pira cacate awake ngaben. Yang syarat yang ketiga tanda disenangi oleh Allah, itu dia mengakui dirinya sendiri orang yang cacat. Saya ini tidak menyembuhkan diri. Bisa belum Kang Irsan? Nyatanya bukti ini nek iki ada cewek ragu dulu. Nek mlaku ning ngene ngarepe cewek digaya-gaya kok. Yo nek cacat dirinya wis ora kok aku cacat yo. Orang gaya-gaya ngono. Ditanda. Wah, 3 macam di koleksi sendiri-sendiri. Aku sudah disenangi oleh Allah. Yang belum diusahakan, maksudnya ngono. Wa maqalatu saniyatu. Utai pengendikan kang kaping 8 wa arbauna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana setira Rasulullah iku kala dawuh sapa Rasulullah. Ku bibaden senengi. Ilaya mare ingsun min dunya kum tinimbang sang dunya ira kabeh. Ai mabruba ikum tegese den senengi ira kabeh mimma sange barang pena sama wa apa salatun perkara telu iki disenengi. Ati buswijine wangen-wangen menungso seneng wangi. Sapa sing ora seneng wangi? Terus wanita ulan cewek, sapa sing ora seneng cewek? Gersak seneng ora. Nek ora seneng berarti ra normal kan. Urung mulai takon dengan titik langsung jawab. Terus atiku suwi wangen manusia seneng wangi. Wanita ulan seneng cewek. Waju ilaran dadaka apa kula ini antenge mripat ingsun wis salate dalem salat. Wadil kisal utai titik pira-pira tingkat. Alati waqa'at kang tumpuk apa hadil kisal. Li Rasulillah kedua Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ilaisan ora ana apa hadil kisal. Minat dunia kali tetap sakit dunia. Bisa in dalam suci-suci. Ya anak ulama kalau sedune saben-saben barang. Karena akan ono apa maikulillahi ta'ala. Karena Allah ta'ala. Laisa ora ono minat dunia sakit dunia. Kalau dikaya bara bujakan ora kena ora minusake mah. Minal kuti bayane saking kekuatan. Wamas kanilan omah. Wamar basilan penganggu pakaian. Jadi wong ki mau senenge wong ki mau talatun. Siji wangen-wangen cewek. Terus aja Nabi sallallahu tenang. Kuwi ya masalah salate tenang. Lah aja Nabi ora dibenturke masalah dunya. Anggere wangi mula saisese aja wong ki sing apa kuwi ceroboh ya aja dilatih dari pondok sampah-sampah. Nah, kuwi nek biasa ceroboh sesuk kekeluargaan barang ya ceroboh. Sing bersih wanita lan wong wadon. Nah, kuwi terus arwasiti pemadira iki. Kama kala sekolil arwasiti pemadira ikoti. Wakana lan ana iku mau enggal satane Kanjeng Nabi. Sapa sabu pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Rodadu iku julusan haleluya.
Faqala mongko matur sapa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sedakta leres panjenengan Rasulullah. Wa bibalan dan remeni ilaya maring ingsun minat dunia saking dunia. Ai mimma tegese saking barang. Karena kau ana apa mabena samawati wal ard salatun apa telu. Abu Bakar ngene. Saya tak senengi Kanjeng Nabi Muhammad. Saya tak seneng kuwi ya wong wangen-wangen karo wong wadon karo salat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki apa seneng karo wong wadon. Mula ngantek Kanjeng Kirong do nikah. Terus Abu Bakar nyaut. Mendikane bener panjenengan. Nek kula ngaten seneng wonten dunya niku antara langit kali bumi niki niku wonten perkara telu. Napa niku perkara telu niku sing paling kula seneng. Ana doru swijining ali ila wajhi Rasulillah maring wajah Rasulillah. Kula anggere wis kepethuk karo wajah panjenengan paling seneng Rasulillah. Terus nomor loro wa ifaku mali lan infakake bondo kula. Kula ndi bondo, kula infake kula nek-nekke. Kuwi Abu Bakar. Persis karo Kang Sapa? Oh, Kang Sufyan. Kang Sufyan yo ngono. Nek Abu Bakar duwe bondo diinfake. Sufyan yo ngono, Sufyan di montore di siliwe angele rancang. Saya ngajinake. Wis persis karo Irsyad. Gue wa infaqi ala Rasulillah wa antakun ala nyento ana sapa penati anak wadon kula iku tata Rasulillah ana ngisore Rasulillah. Wah kula di anak wadon jenengan Pak Rasulillah saking seneng kula. Masyaallah. Mula dijenenge Abu Bakar. Abu niku bapak, Bakar niku perawan. Fikar niku perawan. Jadi kuwi bapake perawan. Kula seneng banget nek anak kula wadon panjenengan Bakar. Kuwi si Abu Bakar. Jadi ana santri wadon pamane Al-Musin dilamar cah santri kaku kok ora gelem kok budhek banget. Waduh kerja gayane kerjane. Wah dan anak anugerah dari anak. Bila perlu enggak usah mas kawin mas. Hanya untuk rukun saja. Bila perlu aku tombok ya aku yang memberi. Wah, saking senang. Abu Bakar pun depan Rasulullah demikian. Senangku kaya ngopo. Iku Abu Bakar. Waqala Umar yang mari meneh. Waqala dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu. Sedekah bener panjenengan ya Abu Bakar. Ya Abu Bakar, sampean bener Abu Bakar. Terus waku bibalan jenjemeni ilaya maring ingsun. Minat dunia sange dunia di dunia itu aku ya juga senang 3 macam. Apa salah telu? Al-amru sijine perintah bil ma'ruf kalam bagus wa nahyu lan nyegah ngane mungkari sange perkara mungkar. Senengane Umar. Aku senenge berjuang. Pakai kuda ke sana perang. Amar ma'ruf nahi mungkar. Wih kata Umar kesenanganku. Terus wasaubulan pakaian wasaubulan pakaian al-kholakukan amok. Seneng aku pakaian cek amok. Berlawanan kalau santri putri Al-Musin.
Sayyidina Umar ku seneng aku. Kuwi pokoke berjuang. Yang kedua pakaian yang mukia. Itu pakaian seamok hati gumbal mukia. Akan lawanan karo Santi Putri. Nek Santi Putri kan seape-ape. Sayyidina Umar malah seneng segumbal mukia. Masya Allah. Bipat kata ini kelan pakaian ini pelaku. Air bali tegesi pakaian kang amok, kang rusak, kang suwan. Rupiah dan riwayatakan apa ana sedulur kelakuan. Karena iku ana kuwi jubate dan jubai umat. Jubai serba niku Sayyidina Umar. Apa arba'a arota 14 apa niriknya tambalan. Jumbai Sayyidina Umar tambalan yang 14. Kaya ngapa? Kuwi Abu Bakar ngono. Umar ngono malah seneng sing gembang kaya. Nek maca alon-alon iki kan maambil. Masya Allah, wong dhisik kaya ngono. Kang lawanan karo saiki. Kata saya memang zaman. Nek wong dhisik. Waqala mongko dawuh. Sapa Utsman radhiyallahu anhu sadaqta bener sira ya Umar. Wa bibalan den jemeni ilaya maring ingsun. Kata Utsman, ilaya maring semua dunia saya dunia apa salah seneng perkara terus aku ya seneng. Nang dunia kita long perkara. Siji apa? Isba'ul ji'ali. Aweh warat mari wong kang melek. Masya Allah. Rebutan kaya ono api-apian antara Abu Bakar, Umar, Utsman. Isba'ul ji'ani aweh warat mari wong melek. Wa kiswatul iryani lan aweh pakaian mari wong-wong udo. Maksudnya ngene pakaian sing ora duwe. Wa tilawatul Qur'an lan maca Qur'an iku Utsman. Ruwiyah dari riwayatake apa ana sedene sahabat Utsman. Iku kota ngatamaken sapa sahabat Utsman. Al-Qur'an ing Qur'an. Wirok ngatane ing dalem rong rakaat wilayah ing dalem bengi. Katam Qur'an ki rong rakaat. Utsman tiap malam menunggu persis karo kanthi. Ya Allah. Masya Allah. Iku sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman Ali. Nyali saja mari. Waqala mongko dawuh sapa Ali. Radhiyallahu anhu bakal wajah. Sedakta bener panjenengan ya Utsman Utsman. Wa bibalan jemeni ilayah mari ingsun. Minat dunia saking dunia. Apa salah perkara terus. Aku ya seneng perkara terus. Akhir mati suwijining ngladeni. Ridho iku maring tamu. Aku seneng nek ana tamu. Bisa dinaan. Meladeni tamu. Diperlukan nek tamu. Tidak pilih, tidak pandang itu tamu siapa. Wasa mula nomor loro. Poso. Wisai dalam waktu ketika. Poso dalam waktu panas. Poso sunat yang dimaksud. Nek waktu dalam mangsa ada hujan ini kira pada poso. Ini waktu ketika panas sekolah Sayyidina Ali malah
seneng poso waktu ing dalem panas. Fi waktu siddatil harbi. Tegese waktu banget panas. Sayyidina Ali senengane poso. Wajar bulan mukul. Sayyidina Ali senenge mukul. Ora mukul beduke ora. Jadi ada maring mungsuh, maksudnya seneng perang. Sayyidina Ali. Bisa pikiran pedang. Babai nama mongko endal mangsa suwiji uta ashab iku kadhalika kaya mangkono. Para sahabate padha mari-marinan iki mau ngetokake kesenengane dhewe-dhewe. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali pas do ngono kuwi Kala Sayyidina Jibril lan iki mau kadhalika ilja'a tumulid datang sapa Jibril alaihi salam li Nabi maring Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril datang waqalan dawu sapa Jibril. Sayyidina Jibril tegese Sayyidina Jibril. Arsalani mutus ing ingsun sapa Allah Gusti Allah. Tabaraka wa ta'ala lima maring barang sami akan midang sapa Allah. Maka takun ing pengucap ira kabeh. Aku diutus karo Allah. Allah midanget apa yang kamu bicarakan satu persatu kesenangannya. Wa amara kalam perintah sapa Allah Gusti Allah ka ing sira. Ya Rasulullah ya Rasulillah. Antas alane yen to nakoni sampean ing ingsun amma sange barang. Iki bukan demen sapa ingsun. Ing kuntulamun ana ingsun min alidia sange alidia. Hei Jibril. Mbok sampean andikan aku ini ahli dunia, kamu akan tanya apa padaku. Maqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma ing apa tuhibbu demen sira ya Jibril. Nah, sekarang kalau kamu Jibril ahli dunia, aku akan tanya apa yang kamu senangi Jibril? Ing kunta lamun ana sapa sira min ahli dunia saya ahli dunia. Maqala mongko dawuh sapa Allah. Sapa Jibril ya wakil mau irsyadud dolina ya kudu doake wong kang padha sasar kabeh ira tarikil mustaqim maring dalane kebencian dalan kang jejeg. Aku arep dakwah nuduhake iki dalan sing kanan iki jalan yang kiri. Aku pertama menepi malaikat Jibril jawab. Wa mu'annasatul hurabai lan aring-aring wong manca akon iki nek kang padha bekti kabeh. Aku seneng karo wong manca. Kaya cah pondok pesantren sing padha ibadah malaikat Jibril. Wong manca ki wong ngumbara, wong keluar dari rumahnya untuk ponitin, untuk beribadah. Nek saiki cah pondok, malaikat Jibril katanya demikian. Aku seneng nyaring-nyaring menghibur karo wong-wong sing padha pondok. Ya, kuwi berobak wong sing padha pondok. Al-mutiin tegese wong kang padha taat kabeh lagi mari Allah taala. Wong sing mondok sing padha keluar dari rumahnya padha ngabekti maring Allah, ngaji, usuk, ngantuk-ngantuk. Wis senengi malaikat Jibril. Jadi sik do ngantuk kuwi disenengi malaikat Jibril. Khosiina kari padha kusuk kabeh rabu maring Allah taala. Wis kesenangan. Jadi cah mondok sing padha kusuk keluar dari rumah iki lho, dihibur karo malaikat Jibril. Ini mau keluar dari rumah orang konitin ya orang. Oke,
keluar dari rumah krono kos krono warna-warna. Terus senenge meneh wa muawanatu ahli iyali lan mitulungi ahli rakyat. Aku arep nolong wong sing keluarga anake akeh amuk sirina kang padha mlarat kabeh apa arep ngibur wong-wong sing rakyate akeh anake akeh tapi pokoke Masya Allah akan saya ibu kata malaikat Jibril ayo para itu kese padha pokoke anake 9 tapi pokoke anake 12 tapi pokoke aku akan dibur waqala lan dawuh sapa Jibril alaihissalam yuhibbu demen sapa Rabbul Ijati pangeran ijati kawenang jalaluhu agung apa jalaluhu sifat kagungan Rabb min abdi saking pira-pira kawulane Rabb salah kaki solid ing telu pira-pira perkara Allah cinta maring kawulane sebab telung perkara badul istitaati yaitu masalah kekuatan masalah kekuatannya awak pikiran iqaul qudrati tegese awak kekuasaan bitaatillah ing dalem taat marang Allah kekuatane bu apa kowe taat marang Allah mula aku ya setuju nek tawadan ngono ya memang tawadan ya setuju takon poli takon olahraga ben nggo ibadah aku wae ora mung prakumruk wae ning aku wis kokan poli malah pegah jamaah aku wis ngapa ora jamaah ngaji kesel nyemas wis wae aku dene bar nyemas iki terus yo salate sregep giat bal-balan giat ora bal-balan malah terus turu wae rahim niku jadi dipasrahke kekuatane kanggo ibadah maring Allah. Wa buka ulan nangis indana damati ing dalem nalikane getun. Ing alape lemase tegese ing atase nglakoni pira-pira maksiat. Getun nangis bisa nangis wedi Allah. Ya Allah, ibadahku kok kurang. Lebih-lebih di tengah malam nangis pada Allah. Nek berat syukur iso metu loe air mata ditokke. Ya Allah, enggak karena manusia yang lain. Oh, kalau bisa enggak ada yang tahu. Mripate metu loe, mripate. Nek belajar, nek ora iso keluar air matane, jadine idu apa ya seuke nang matane. Ya Allah, aku melakukan demikian. Terus wa buka ulidan adama. Wa sabrul sabar indah pakoti ing nalikane kemelaratan. Wong mesti ora penak terus ana kalane susah. Lah di waktu susah itu supaya sabar. Meskipun orang kaya pasti ada cobaan. Meskipun uangnya banyak selaut, tapi ibarat laut ada susutnya. Sabar ing atase kemaratan. Ai wujud pakoti tegese wujud kepikiran. Ketika nyandang kepikiran cobaan sabar. Wis tanda-tanda pun Pak, ditape urut ditutup didep-dep ditutup dhisik. Masyaallah pinter wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad.